Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kulo dan panjenengan dados menungso ingkang dipilih kali Gusti Allah sehingga saged ketemu kali bulan suci Ramadan. Betapa banyak saudara-saudara kita sebelum Ramadan telah meninggalkan kita semua. Kulo panjenengan dipun paringi nikmat kepanggih bulan suci Ramadan niki termasuk tiang-tiang ingkang dipilih kali Gusti Allah. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula lan panjenengan ditulungi kali Gusti Allah saged nglampahi siam Ramadan, saged nglampahi tarawih, saged nglampahi salat witir, saged nglampahi tadarus Al-Qur'an. Mugi-mugi sedaya amal ibadah ingkang kula panjenengan laksanake wonten ing wulan Ramadan menika dadosake kula lan panjenengan dikangeni swargane Gusti Allah. Allahumma amin. Sebab Rasulullah nate ngendika wonten sekawan golongan menungso ingkang dikangeni swarga. Dadi mboten menungsone sing kangen swarga, nanging swargane sing kangen menungso. Sinten sekawan menika? Nomor sepindah talil Quran, tiyang urip sing seneng maca Al-Qur'an. Jamaah mriki nggih seneng maca Quran nggih? Wau dalu pun antuk pinten jus? Pitung jus. Alhamdulillah pitung jus berjamaah. Nak maos piyambak pun enten pinten jus? Dua. Setunggal jus nggih? Alhamdulillah diusahakan dalam Ramadan ini one day one jus, satu hari satu jus. Sanggup? Insyaallah. Kok kapate mantep lho jawabane. Sanggup? Insyaallah. Insyaallah kita wong Jawa iki gak sanggup. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Ati diusahakno wonten wulan Ramadan menika sing seneng maca Al-Qur'an, sebab Al-Qur'an iki diturunake Gusti Allah nggih pas ing wulan Ramadan. Syahrul Ramadan alladzi unsila fihil Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Ulan Ramadan, ulan di dalamnya diturunkan Al-Qur'an, hudal linnas sebagai petunjuk bagi manusia, wa bayyinatin minal huda dan untuk menjelaskan petunjuk itu, wal furqan dan sebagai pembeda. Jadi sing semangat maca Al-Qur'an sebab Al-Qur'an diturunkan Gusti Allah wonten bulan Ramadan. Maca Qur'an itu setiap satu huruf satu pahala. Nah jenengan mau 10 huruf tok, wonten niku pun 10 pahala. 100 huruf tok, 100 pahala. Satu juz niku nanti hitung pinten huruf. Sampai ini hitungin dhewe wis kan kuat ngitung pahalane. Iki saking pentingnya kula jenengan maos Al-Qur'an. Urip pokoke seneng maca Qur'an, insyaallah kula lan panjenengan dikangeni swargane Gusti Allah. Alhamdulillah. Pun saged maca Qur'an kabeh nggih? Nggih. Kadang Qur'an kabeh nggih? Nggih. Maos nggih? Nggih. Sing gak patek nggih wae lah, ban dewan. Jus, nama ose mesti sanggup. Nomor kali tiang ingkang dipun kangeni swarga menika wa hafidil lisan, wong sing iso njaga lisan. Lisan iki cilik bentuke, gedhe kasih yate. Tiang niku dihormati tiang sanes sebab lisan. Tiang niku digebuki tiang sanes ya sebab
lesan. Makanya Gusti Rasul itu wanti-wanti mangkana yu'minuna billah wal yaumil akhir falyakul khairan auliyasmut. Sapa wong sing percaya nggone Gusti Allah, percaya ning hari kiamat, falyakul khairan, omong sing apik, ngomong sing apik, nak gak iso ngomong sing apik, luwe apik meneng. Aja kakean ngomong buka bus esok sampai sore. Akeh omonge duwe gak metu blas. Ngaten ngaten niku? Ata. Biasane metu ta pola nang? Sing akeh omonge niku arep metu. Sing medhi arep metu. Wedo kabeh. Tapi jamaah sing akeh jamaah wedo alhamdulillah. Sing nomor 3 wamut emil ji anti yang sing dikangani swarga niki sing gelem ngekei panganan wong kang luwe wong sing loman. Makane jenengan nak dijadwal takjil kali Pak Wiranto sing semangat, berarti jenengan bakal dikangani swarga nek Gusti Allah. Sing seneng kei takjil wong wedok utawa lanang? Wedok. Pokoknya nak urusan panganan, niku wedok niku semangat. Tapi nak urusan duit, gedhe men petinju. Yang mriki nggih ngaten. Berarti dia gedhe kula niku tulawan yang mriki. Urusan duit niku nak musuh wedok apa-apa. Tapi nak urusan panganan, urusan hobi, alhamdulillah raudhatul jannah wedoke semangat luar biasa. Tiang niki pokoke loman bakal dikangeni swarga. Makane wau enten kotak keliling niku mboten amsal disurung-surungan to, Pak. Dadi damel kotak niku mboten damel duwinan surung-surungan, tapi diiseni. Lha kok disurung-surung to niku lho. Iki padha ngari cilik kabeh, nggih. Dadi diusahakan supaya kula jenengan niku dikangeni swarga. Mulai binjen abadi tarwek sae di seri 2. Semangat. Siap. Pinten sanggupe? 5.000. Nggih. Sae pasen iso 1 sih. Nggih, pokoke diusahno sae niku enten duweke. Mbone 2.000, mbone 5.000, mbone 10.000. Diusahakan setiap mau ke musala Raudhatul Jannah sae jamaah enten duwe. Duwe supaya dikangeni swarga. Nomor 3, sing nomor sekawan, nomor terakhir, tiang ingkang badhe dikangeni swarga ini adalah wasoimi fi sahri Ramadan. Wong sing ahli poso, poso ning bulan Ramadan. Wong nggih poso nggih? Poso sedaya? Poso maghrib apa poso beduk? Are-are iki poso beduk iki nggih. Alhamdulillah jenengan kepanggih Ramadan terus gelem poso ing Ramadan niku bakal dikangeni swargane Gusti Allah. Sedaya ingkang hadir dalu menika mugi-mugi kuat lakoni poso, kuat tarawih, kuat witir, kuat tadarus Al-Qur'an, kuat napa malih sedekah, akhirnya kepanggih kali Idul Fitri lan termasuk tiang-tiang ingkang dikangeni swargane Gusti Allah. Allahumma amin. Ngapunten kathah, akhir kalam kula wafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.